sang yuklang merake ikel macan mangan megap-megap gocangano kalian kiprah uton jongkang kungan reong pranyata gawe gembira sompret lo ora apa ketipong kimbang bonang loro to slendro salompret belok jaran ke panggung klang merake ngikel macan mangan megap-megap gocangan kalian kiprah utong dekagungan reok pranyata gawe gawira bangoten tulungono ayo Pak Agus mboten rasa amung ditinggal ora mamoten ayo Ben aku ra kuat ati niki mangkap do diranjang pamoten kok sambang mriki ati niki pun deg-degan ora karuan kawan minggu pamoten kula ngenteni awak nganti guru kula mboten saged turu pun sawulan bamutin kula tirakat boten mangan sego nanging kula mangan roti wan minggu bamutin kaya ngenteni kaya ati iki anane ani pun sawulan bamutin kula tirakat boten sego nanging kula mangan roti kawan minggu bamutin kula ngenteni ngati kuru kula boten saged turu bamutin kula tirakat mangan sego setahun ayo Pak Agus lagune wis kewuro wedi lali yuk yuk
ye a woi nalikane biyen nerne lungamu ora tega bisa suwe ra ketemu antarane Tulungagung lan Kediri nggonmu nangis lomo aku sing ngusapi madhep mantep nggonmu niat arep lunga kanggo cuku bebebrayan bali wis ning ra ngira jebule malah mentolo iya krungu sabar liramu gandeng wong liya antarane Tulungagung lan Kediri nggonmu pamit lunga bakal ngati-ati antarane Tulungagung lan Kediri lohmu netes aku mung sabar ngusapi bebastene aku kudu kaya ngene mbok ya eleng janjimu dek biyen kae pancen janji kuwi gampang diucapke pungkasane gawe gelo selawase yuk mahar di kabudaya oh yuk ya yuk saben dina aku mikir nganti stres ning nyatane sliramu wis ora grewes awak rusak arep mangan ora enak mikir bojo yen nang omah ora jenak saben bengi aku mung ditinggal lunga turu ijen anane amung nelongso nggonku pamit cari amung golek duit amit-amit jebul bojoku digondol demit aja guyok nek aku malah lali aku ngeblek yo rolan kentrong kan dipung suling sigrak kendangane suara suling kumandang suarane tulat tulit kepenak unite nronyo
akibat rolan kentrong kang dipung suling sigrak kendangan de yo ae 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 Ayo ger, wayah ger. Ayo le. Kepruk ene. Ayo ger. Yuk. Ayo. Ara. Oh, so. Ya. ayo awas ayo geri ayo tak goblak kalau bongso ayo rodok tengah kira mutur lo ayo so ayo wah
Iya, awas, awas. Ayo ger metua ger. Ayo lho ayo. Gendong kanimbal tondo rondo kampung aja wagayu ayo kanca mbok aja padha lembo sing kanggon kampunge aman saka Indah Terjono saiki wancine gilir sing turu ada wancine milir saiki wancine milir sing padha turu wancine milir kandung kanimbal kondo kampung aja wagayu ayo kanca mbok aja padha lembot sing manggon kampunge aman saka Indah Terjono saiki wancine gilir sing padha turu wancine milir saiki wancine nglilir sing padha turu wancine nglilir lilir yo tangi Asune metu. Au. Coba saja asu. Au. Ayo Yon. Oh dia jadi celeng. Au. ayo Guk. Ayo. Lo. Aduh. Ayo satu pokoknya. Woi. Ayo. Seruntul. La. Yo. kembang jambe atiku gauh yang dewe ngulati manis si mayang sari langkung kuning indane masih nakle lencer wiragane lur pepudane kembang jambe harum kagane gentayangan kon buka prana
ayo ayo Ayo. ayo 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 Kuku asu. ayo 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 Ulang kutha tulung agung saiki kaline wis milingi dul pranyata yeranane boyo banjir taneman tetukulan sakala bisa anglilir tegal sawae tikel pametune biyen karan rawa saiki dadi kutha kulon kutha tulung agung saiki kaline wis milingi dul pranyata jeranane bebaya banjir taneman tetukulan sakala bisa anglilir tegal sawae tikel pametune biyen karan rawa saiki dadi kutha ayo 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 awas lo ayo ayo Tukang apa iki jenenge? Lah iya ayo ger. Gludung ger, ayo ger, metu ger. Lah. Dawuhnya sanyoto sajuru juru
sliramu nek samono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetambangan karo aku Tetiyo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepira seni waktu biyen ucul dhewe langang terus ngiling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng hatine mas gelang anting ali-ali sak tulit kanggo tombo kangen iki prasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Ayo ger. Wayang mulai ger ayo ger. Ayo. Ayo. Wayai. Ayo Mas Gagu. Ayo ger, ayo jangan balik sesuk nah lo ger. Ayo ger. Apa itu? Apa? Koyon. Asing.
aku apa? Jaluk Mas. Kasih tek. Goyang topeng. Mbok yo eling prasetyanmu wong ayu nalika jaman semono ora bakal ninggal aku senadyan ketekan sewu panggoda sliramu saguh ngenteni tekaku 3 taun nggon kulunga bareng saiki wis bali jebule sliramu gandeng wong liya ora nyono ora ngira kaya ngono dik kejeme atimu prayit tega mentolo nyidrani janjimu rikala jaman semono ora kuat ati iki ngadepi lelakon kang kaya ngene sliramu kang tak tresnani jebule digondol karo kang prayit weh kurang ajar asik ora nyono ora ngira kaya ngono kejeme atimu teka mentolo nyidrani janjimu rikala jaman semono ora kuat ati iki ngadepi lelakon kang kaya ngene putut-putut sliramu sing tak tresnani jebule malah kandeng karo wong siji jajale tak deloke lanang apa wedok asik perlu woro-woro dumateng dengan sami benjing siap Mahadika budaya badhe pentas wonten kandhangipun piyambak nggih menika wina ayo nyapok ae asik ayo le besok digelar di mana yo sing manut karo bapane oh ayo le
kene siji-siji. Assalamualaikum salam nyai banyak kaki banyak sing daun to bumi pengadat kene aja gawe jabang bayine bocah-bocah ku ya nyai. Asale angin balik angin asale teko winong kaya kudu balik teko winong. Ayo le. Yo. Mardika Budaya ingkang dipun panikani pujanipun Mas Gagu Jagal Sapi Perapatan Mangunsari. Jagal Sapi Dahlia Pak Mis Perapatan Mangunsari. Gawe kelo nganti sak lewase
mulai. Ya. Ayo. Ya. Ayo jaluk mulai. Aku jaluk mulai. Lo. Ya. Ayo. Wah. Ayo. Demite sipange ngulon, setane ngulon. Ayo. Lo. Tanganku kamu Rino wengi wewayangmu beda atiku Singo tirta saupama kapan boyo aku bisa rengkem lintang rengkayung dari rembulan aku samar kuatir tanu tak sabar sekar mekar ing ora-ora kang cengkar nalak kang tangan po upama nunggu tumete sing tirta kanggo nalesi luka-luka ketika Para rawuh ingkang mulya mekaten pasugatan saking kesenian Mahardika Budaya saking Kelurahan Genika Winong ingkang dipun pimpin dening Bapak Gaguk Sugeng Kundur Sugeng Penanggian ing sanesbeda sekali merdeka tetap merdeka rahayu matur nuwun.